sing sayo sing rukun jalan iki loro Mas apa? Dipleroki, deloki. Kene iki lho kok kaya jabangan kok brutal-getal kaya. Kok mentak-mentak. Linggih apa ora? Ayo kono. Ayo. Sopo manis? Alah. Kaya cedra. Kowe loro apa ora? Iya. Apel apa? Walah, wala potongane kok. Wong anake wong tetek kok. Hah? Brangetan apa nyolong pite ya? Ayo dijajal.
Jumuam lepo. Padha karo ketoprak parang Garuda. Oh, ning Triwil ning nganane. Iya. Bijuane ya balaku are. Iki mangkon kabeh lepo. Jumuam nek ngene Cilik-cilik. Apa? Iya. Lah iya. Heeh. Kira-kira piye? Heeh. Heeh. Lah, ngono. Iya. Iya. Lah. Wih, iya mlepok. Hah? Hah? Iya, buah. Lho wong sikil ngene. Lah iya. Ana ngene pupu. Heeh. Heeh. Nah iya. Kotos. mbok gawakno asu. Oh, te suara asu. Wih, wah. Wih, lah. Diambung ingete. Heeh. Yo. Jakeh mang. Aku mang. Ijeh. Kok arek kurang pantes. Wis nyawang lho kowe. Iya. Kan cara wong cara wong. Nek nang kono mang arek kurang pantes ngene kok. Ya. Ora. Iya. Iki ya. Ya. Ampun lara atine, dadine Ya. sing dijak nyambut gawe kuwi. Ya. Ora, ya. Soale aku mang kono arek kurang pantes, kira-kira. Kira-kira Gagarane wong akrami. Dudu iki. Lho wong ana dapure. Ora kena nggo sarapane kok jujur. lho ngono kok bare wangi pikiran. Apa loro pati. Perkara wedokane ape mati. Ya. Ayo tak kamene. Ayo. Ketemu kuwi le.
pedet-pedet ada api-api ngene ya, Cah. Duh, wong kayu. Watak-watak nek ngene iki aku cara wong cilik mula iku cekel aku wong cah ngene iki. Ketarane kok bathuk. Mbak apakno wong catus karo wong ora catus, wong gulam dhewe omongan karo wong ora dhewe omongan iku dhewe. Wajah dhewe. Ketara nang rai ketara. Iki aku mau ngecek roh kabeh. Mbok kon ngeji siji-sijine roh. Ayo. Heeh. Lah nek kaya iki jabare. Cara wajahe apa cara kembang-kembangane? Ya kembang-kembangane ya wajahe aten-atenane. Alasane. Sik, kowe iku aja melok-melok gole. Kowe bayi ngono kok. Kowe iku gung tak suwuk apa piye? Wajah aja mbok pandang wajah apik lan orane. Iki lho jelas nek bocah apik. Aduh. Iki wajah kowe nek takok karo aku mulane nek kowe kan jek tuwa aku. Lha iya. Wajah ketara le. Bathuk ngene iki cara wong doyan omongan. Ming ora mentalan. Ngene iki. Mulane dhewe wong cates karo ora, wong cates karo ya iku dhewe neh. Dhewe ah. Cates ku ana irama loro. Iki sing nomor 1. Ngene iki cara wong doyan omongan. Ming aturan bener. Ndek ngercoh piye wae waton bener. Lah nek sing iki. Ya takut tak oleh ayane. Lho iku malah ya iki lho. Coba kok. Lah nek iki wajahe. Iki ya. Lah ngene iki bapakne ora sabuk aku ora sabuk bodhone. Iya. Cara wong ngene iki le barang dilar ora duwe kuwatir. Ngono lah. Lho iya. Lho aja kok terus tutuke kono. Barang sembarang dengah ora duwe rasa kuwatir. Paribasane bojone lunga rong dina rong bengi ora duwe suyono. Ora kuwatir apa. Iki bocah iki. Wis bocah iki. Aja cerak-cerak kowe nek nyandir karo aku ben rada. Lah nek iki wis. Lah iki ketek kok ngene wae. Iki. Iki aja pandang bathuke. Lha iya bathuke dasare lengan. Bocah ngene iki
aten-atenane gampang-gampang angel. Kowe karo ateku. Lho iya. Bocah iki Heeh. kok ora patok seneng kok ana swara sing ora enak selawase urip ora dibadoni kowe. Nek iki. Lho iya. Pinter nek itu. Lah nek iki trek terus tapi pesek tapi Eh. Di. Aja guyu. Kowe nek melek, kowe duwe ilmu kaya aku, meguru karo aku. Ya ndi? Ndi le? Ndi? Ben jatuh. Iki kan batu-batunya kan ya. ah. Kowe takok tak jawab. Lah iya. Bocah iki keras. Bocah iki keras. Iki Keras. ah Menjalur jalure. waton kebeneran nek salah keras temenan saiki. Aja maneh kok bapake. Aja maneh kok adine, bojone leno. Lho kowe kok pinter ngono Lho iya. Lah nek sing iki sing nomor 4, lah nek sing nomor 5 ya. Lah iki lho. Teko kari Mang. Ya. Wes aja cerak-cerak adeng. Bocah ngene iki. Iki aten-atenane gampang-gampang angel. Ya. Lho. Itu. Cara kowe milih. Nek tak condro apik sing mbok pilih. Hati-hati. Bocah loro-lorone iki anut. Kowe polah nang ndi wae tanpa ana butarpan. Bocah loro iki. Nah iki gawatku iki. Kowe ku ame matikan dhewe. Kowe engko nek kapan leno ditenung topo. Nek iki wajahe ketoke kan ya kalem. Iki ora tak tambahi, ora tak kurangi. Ya ben jero ya. Iki ora tak tambahi, ora tak kurangi. Kan wajah meneng. Oh, iya. Ya apik. Bocah iki ngene. Bocah iki ngene. Iki engko takoki badine lair karo badine padha apa ora? Lho iya. Cah ngene iki sampean titosi Mas. Angger cah ngene iki. Cok seneng. Cok ora. Iki loro, irama loro aja mentah. Cok seneng. Cok ora. Nek kowe duwe dirayu temenanan. Aku ya mau adeng ngono, Teng. Nek ora duwe dhuwit, kowe dipateni. Ya. Aja ngono aja. Wes, iki ngene. Wes iki parung wes nggo aku wengen. Wengen ya, Jo. Iya. Lho, iki mangan. Wah, iki mau ceblokan kondi wae kaya ketut terus. Oh, isi. Iki rajik rabun. Wes, ayo. Iya, banyak terima kasih untuk sudah semua sekalian. Kok kebobo kok.
Sik, nek iki apa ya buat dari pamane kowe iki tak. Kowe iki kowe iki ora kuat. Kira-kira wong sing cilik wae cek. Enggak. Kilo. Takon kilo. Kira-kira. Enggak kilo. Kilo. Bane kok iso mundur sing kuat aku ora kowe iki lho sing kuat. Iki bendang klenger, bendang mengguri. Nggih. Ayo dodok. Sing kuat iku njujung aku iki kowe. Bumah. Ayo Dek, ngatek kabeh Dek. Ngatek ayo ngatek kabeh. Iki piye lah yo mik larang kok iso dikok ngisor. Jek. Kakean ledek, Bu. Dek saderengipun kula ngucapaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, kompak tenan iki. Jane iki Bu, ledek-ledeke Bu. Ledeke si cantik dari Trisakti Budaya. Ayo Mas dikenal lo Mas. Ayo Mas. Kendang. Ayo. Bersama Elia si bunga senja goyang sayang. Lho iki menteng keng ayo. Elia si bunga senja. Iya. Asa musa kerimas. Dilanjut lagi bersama si cantiknya, si centilnya Upi Gumalasari. Ayo Pi. Awes ayo. Saya ngapek Al tak kenal lo kok Al. Niki Bu, Dek Upi Bu, Gumalasari. Enyo, iki lo Mas, antekno. Dilanjut lagi bersama Eka Carrera. Enyo, muser, rontok kabeh. Dilanjut lagi bersama Mesti Pramesti. Ayo Ti. Ayo waktunya ayo. Muser. Ayo Mas. Halus. Dilanjut lagi bersama Arom si pesek. Ayo Rom. Dilanjut lagi bersama Wiwit. Halo ya. Ayo Wip. Ayo. Yo. Kerimas. Dilanjut lagi bersama Ros mana? Yo, ayo si Munyil Trisakti Budaya. Iya dek, kering. Dilanjut lagi bersama Siti Kondilati. Ayo sih, naik joget orang tok goyang kowe, kelet gitu nih. Dilanjut lagi bersama Mak Ram, Mak Min. Ayo berdua.
Ya aku bayar. Ora iso wektune. Jam piro Mas? Jam 1 ya. Wayahe ra iso. Ayo Mas Ali ndang dikendangi. Iki mbok-mbokane iki. Mas Heri pelanggaran iki. Asik. Mas iki tolong dilungakno kabeh ya. Amin dilungake kabeh, Pak. Ben muat. Ayo sayang, maju yuk.
sampun katuran. Saniki kula badhe nawan-nawan Ibu nggih. Bapak Ibu nyontem yang napa, Bu? Aja nyoting terus, Mbak. Perawan kali untuk, Bu. Aduh. Iki mabar nyidam jemblem sing Pasuruan nggih. Pasuruan niku nggih. Ayo Pasuruan wis nyidam jemblem. Iki gentan perawan Kalimantan. Nyontem yang napa, Pak? Rino wengi tan sakelingan. Perawan ayu Kalimantan. Pak Agus ayo Pak Agus. Iki mandhe sijine.
Tali kotang Mas langsung dikasih. Pak jambu yang sabar ya Pak ya. Wong barang omahe cedak kok tanyane dhewe nek jero kamar. Hey. Audio. Ya enggak audio. Enggak cinta Mas.
Bergoyang bersama Trisakti Budaya. Berbodoh.
rasa pertengkaran. Iki jalukane Mbak Esek nggih diparingi jambu alas. Santai apa? Santai. Ayo sayang dilanjut lagi bersama Wiwi Valencia. Ayo Mbak Wiwi. Kelingan manis teseme terus kelingan
monggo sing badhe mbutuhke duet nggih. Ada permintaan gerajakan Banyuwangi. Langsung dikasih yuk. Ayo langsung ora usah diolor-olor. Bersama Arom Basek. Ayo Mas, gerajakan Termasuk Banyuwangi. iki sing duwe omah iki termasuk alhamdulillah bisa meramaikan sakti budaya dari Kota Tewel. Ayo bro. Gerajakan Banyuwangi Raino
nuwun katuran nggih Pak nggih. Heeh. Ini juga ada permintaan. Permintaan apa Lu, lagi? apa mau? Tukang son Pak, tukang son urung. Tukang son. Iya iya. Kowe aja nang lumpuk bloko ah. Iku ben ramu ndelok son mulono. Sek rene go tak toto rene. Iki bosku. Lah jek penonton ora iso jane tak pengen takon jote Mbah. Loh, tak iki piye? Penangis. Ora tau roh aku cah iki. Ora tau roh aku ah. Bagaimana kamu ini, Bang? Ayo Mas, lintang asmara bersama. Lintang asmara, Bro. Ayo, Elia ayo. Lanangnya siapa ini? Spesial buat R Audio. Gimana sebelah nyanyi? Mingkem salah no. Bolo-bolo ojek together. Kita goyang lagi coy. R Audio. Siapa loro ratri oh eling manis sing ati setiaku iso duweni Maju. barang sajak sulas sikat sampai bawah sampai bawah sampai bawah Mugi naryo tombo susah jroning batenku senajan arungi banyu segara tresnaku ra bakal serno arah keriri arah keriri. Terima kasih untuk Trisakti Budoyo kerja bareng dengan R Audio Matur Segadun. Terima kasih warga masyarakat desa Gerowong Kidul Juara. Siapa loro ratri mong eling sing ati setiaku iso duweni barang sajak sulasmi. Hey, hey, hey.
kasih matur sembah nuwun. Iya iku lho sone ape nyanyi ben marem kok nek bar nyanyi tak kon nyelehno. Oke? Oke. Palapa.
yang belum nyanyi sayang yuk maju ke depan dua-dua nyanyi yuk. Kon tak musik wong iku bar ngombe wis kon tamu terus lah kok. Ayo Mas. Ayo Mbak Ros yuk. Yuk Mas. Kalau iso. Ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janjimu. Jika saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janjimu. Sekian lama ku cari dirimu kasih, dari waktu ke waktu ku cari hingga putus asa diri. Dan betapa ku sesali yang telah terjadi, kekasih yang paling ku cintai ini terluka hati. Sekian lama ku cari dirimu kasih, dari waktu ke waktu ku cari hingga putus asa diri. Dan betapa ku sesali yang telah terjadi, kekasih yang paling ku cintai ini terluka hati. Telah kita untuk saling meninggalkan. Ora sida kok Pak kowe iku kok nawak-nawakno ae. Niki ngeten Mas, niki ada kesempatan. Ming karek 3 lagu. Kesempatan Sampean dan kesempitan. njaluk monggo. Monggo. Ayo Mas. Nggih, Ayo, Mas apa? Diri, yuk. Yuk. Ayo Siti yuk Siti.
wis bar. Ayo Mas, taptus Mas, yuk. Seksi. Dengan gaya dan